Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Putri Nurrahma Maulida saking kelas 12 IPA 3. Wonten wekdal punika kula badhe maosaken geguritan kanthi irah-irahan Lintang ing Kalbuku. Lintang ing Kalbuku dening Putri Nurrahma Maulida. Cahyane kang sumurup madangi dalan uripku. Pawongan utama mulia kang naruhake nyawa kanggo nglahirke aku. Tresnane kang sawetara ana mung kanggo sliraku. Tansah madhep marang Gusti, pangajape tumuju marang aku. Siang ratri den anedya mangarep-arep kesuksesanku. Ngger anakku, ngibadah, tetulunga, tansah sregep ngudi ilmumu. Pituturmu kena kanggo pangiling-ilingku. Sapa meneh yen dudu ibu kang dadi lintang ing kalbuku. Cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.